Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafaa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng bapak-bapak, saha ibu-ibu, jamaah salat tarawih, salat isya ingkang dihormati Allah SWT. Saderengipun kawula matur semoga langkung lintang dengan jiwa kita supaya tansah moderaken ngaturaken rasa syukur kita dumateng asatan Allah SWT. Ini wonten dalem menika kula jenengan sinaosa Jawa semisah Jawa terus dengan alhamdulillah panjenengan saya tetap istiqomah awet kemudahan saking Allah SWT saged tindak dhateng dalem namung menika nindakaken salat isya berjamaah kalajengaken salat tarawih ugi berjamaah wilujeng boten alam napa. Awit yang menika peparing nikmat saking Allah SWT pramila semoga kita syukuri kanthi kalimah hamdalah sesarengan. Alhamdulillah. Salawat salam kita sakaparingaken dumateng junjungan kita uswah hasanah kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, dumateng sahabat-sahabatipun, tabi'in saha tabi'ipun, lumeberipun dumateng kula panjenengan sami. Mugi-mugi wonten ya Allah sasamangke kula panjenengan termasuk umat ingkang angsal sahabatipun. Amin ya rabbal alamin. Jamaah rahmatullah, sakjane kula jemaah terus ndredeg. Bapak napa lha sing kula adem niku Ustaz tunggulan kabeh. Bapak Ustaz Samsul Huda, Bapak Huda sedaya sing mulang kula menika malah kon ngrikno mimbar dhewe. Ya matur piye. Menika nika awrat dados jatah kewajiban nggih sak iso-isoe kula tetep matur piye Pak nggih. Bapak Ibu jamaah rahmatullah, niki wau kawula supados matur terutama menika informasi utawi amal usaha PCM Muhammadiyah Nyiwiling yang disingkat menika AUM, amal usaha Muhammadiyah pimpinan cabang Muhammadiyah Nyiwiling. Dados sakjatosipun Muhammadiyah Nyiwiling pun undang kaloka kabeh apa duwi. Ning kadang awake dhewe warga Muhammadiyah niku mboten tek kenal. Sebab ya sosialisasi ini apa iki sosialisasi angin. Sosialisasi ini ada dagelan niku angel. Sebab nggih napa niku sing dados punggawa PCM niku kadang-kadang ya jarang menyampaikan. Iki badhe kula aturaken sepindah menika babagan didasmen. Nggih. Majelis didasmen iku duwe sekolahan sing jenenge SMA Muhammadiyah. Niku manggone wonten kidul lapangan Ciwiling. Kenapa? Kenapa Bu? Anaknya sekolah ketika mboten ora kondang lho. Ora kondang kene. Ini ku kurang napa informasi. Kadang ugi menika SMP Muhammadiyah. Di wonten Nyiwiling manggonipun ten kilen lapangan Nyiwiling niku mung adep-adepan. Meneh ya tingkat SMP jenenge MTS Muhammadiyah Nyiwiling jejer karo SMP Muhammadiyah. Sugih sekolah Pak. Sugih.
Iki jek gawe meneh sing jenenge napa? Pondok sekeri sik MI niku enten Tlaga Randu niku kondang alhamdulillah niki kok Pak nggih. Oke nggih. MI muridé oke ning ya warga Muhammadiyah ki mbok anake sekolah ki rono. Mosok sekolah wong Muhammadiyah sekolah yang itu ragu-ragu. Anakku iki kabeh wonten MI. Jarine sekolah ning Muhammadiyah sing dadi apa? Dadi apa ora sing jamin Gusti Allah juga awake dhewe. Nggih Pak nggih. Dadi awake dhewe niku sanajan bekali patokan bekali napa yen mboten duwe ilmu niku yen ora sekolah niku tetep ya ora dadi wong. Mula yen MI Muhammadiyah niku itu awali niku nggo awake dhewe nyekolahke yang MI Muhammadiyah sebagai warga Muhammadiyah yang disiplin. Dadi aja malah ngampanyeke SD liya iki apa kuwi SMP liya. Iku jenenge ra Muhammadiyah, niku Muhammad bleng. Bingung betul ya iki. Lho duwe SMP Muhammadiyah MI kok jenenge ngaku kampanye ke SMP liya liya niku jenenge Muhammadiyah anak cetok. Loro-loro salajengipun kok MI duwe TK Abah sip niki. Dadi obat tempat yang pasan terutama sing ngetake karo sing dipun niku Mamalia niku. Mama ngapunten ya Bu, mama niku jor-jor janjenengke. Ora kok mergo mapak anake ya karo Paman Enmek. Pak Enmek kok loro iki. Ternyata mboke wong TK Abah niku sugih-sugih. Kula ngerti sing ngeterke sing jemput iki apa tepane Enmek. Bapake mancing nang omah. Terus ingkang salajengipun nika didhahmenuki Pondok Amardotilah. Lho sekolah niku biyangan Pak. Kok rasa bingung sekolah kene iki anak men dadi sing ngerti agama, yang ngerti agama dadi investasine wong tuwa. Dadi dhewe celingan wong tuwa ning arep-arep. Bahkan mudah ana akhirat nanti. Mula sing duwe anak putra putri sing dereng iso maca Al-Qur'an nggo dipondoke ning Amardotilah. Sakniki wis sakmenika manggone wonten gedung dakwah Muhammadiyah Panon. Ya to, Panon. Lho sing di putra-putra bisa maca Al-Qur'an dilebeti sekolah niku. Bayar apa Pak? Enggak ngerti. Bayar berapa? Kok tos aku mau gratis kok. Kon jalo Pak Jani kono. Lajeng kegiatan sanesipun inggih menika termasuk pengaosan akad pagi atau akad tenggang. Dan iki nyejen kursi 300 sing kosong sudah songo. Niki Pak, niki termasuk niki ngajak jenengan lho bapak-bapak ibu-ibu sing bener-bener warga Muhammadiyah utawa sing umum ya oleh. Waktu Ahad niku nggo ngaji raitan sedina. Wong-wong sak jam. Jam itu jam 8 pun cekap. Jagung ya ora telat nyang pasar ya cikokeh. Gitu. Ati alasan mung tamu kok ora ngaji kek cara ngendi. Aku sing amung tamu ki dari tekan jam 10 jam 09 jam bubar geger. Wong lanang niku penak kok. Dandan bareng basan cet rampung atus 5 cetok rampung wis. Sampai nisan. Jadi niku Ahad pagi nggo Pak Bu jenengan tindak. Nggih, yen jenengan tindak lagi sak langkah wae wis sing sikil tengen diangkat derajate sikil kuwa dinapura tulisane. Seneng mboten Pak Jali. Kanca kula lho. Rata tok ngantuk nek sak ngaji ora nek sawah didone. Mungkin rezeki niku datang dari mana yang awake
dhewe nulung agamane Gusti Allah dengan bertolak belakang, insyaallah niku nggih tetep bakal diganti Gusti Allah. Tiap pagi gue tindak sedaya, mungkin kursinya sing swidak songo nganggur iku mek isi, mosok kula niku disindirmu bareki. Ora kursi-kursi ingkang kula mati. Piye to? Buni niku isine rada akeh ning ngarep niku malah kosong kabeh. Jare ngaji ngarep isin. Isine ngopo ndak ngantuk ketok isih dhewe. Lha yen napa niku jago niku golek ngarep dhewe mergo iruh. Mangkene apa penyanyine. Pengen iruh niku. Karen kepet-kepet ketok kesunting terus krinjing. Niku mergane pingine niku. Yen ngaji kono ngarep niku, alah Mas kok aja ditakon. Mboten ditakoni. Wong barenge mboten tak yen nakoni rasa ya ora kesengeni mboten. Dipun malih sinten sing saged. Ya Pak nggih, meeting akad niki bulan Ramadan tindak ngaji tengah pagi sedaya nggih Pak nggih. Siap nggih? Tengah Pak Lurah mimpin. Nggih Pak, tidak jenengan nggih mantan pemuda Muhammadiyah kok. Nganggene cek duwe ya. Ora mantan nggih, sing duwe. Jadi tindak mungkin, ayo wargaku terus berandu ngebaki gedung talon. Sip. Ganjarane lipet seorang dadi lurah, dadi bupati. Tak denake. Yen bejenanipun amin kabeh dadi disen malaikat. Ampun bae-bae lho. Muni amin kok terus lambe tok, tulisan tok. Amin iki kudu dipraktekke, dibuktekke tindak tenang. Setuju? Walaupun setuju abut. Kaya dak dinas karo malaikat yo. Lajeng kegiatan ini ke tarjih cabang. Nah, tarjih cabang itu pengajian setiap 2 minggu sekali di Setu Ba'da Asar jam 3:45 menit pindah malih peranting-ranting. Nggih, ranting program, ranting kita, ranting saingan, ranting wabah bakal mubeng sampai 19 ranting. Iku tindak, niku mungkin saged buka dalane swarga. Dan niku terlalu sih. Belum mangkat iki sak sepur kelinci. Kebak sing kakung-kakung nyepeda. Syukur mungkin Pak Lurah nggo mobil, ayo melu aku. Kae. Mas ngepringan kae jaan, siap. Kula dhewe pun gendong wong 10, Pak. Walaupun di nomor 10 menit tak cabang niku. Bab napa? Yen niku dawuh Gusti Allah kan yen kowe iso dakwahmu iso sedekahmu apa duwekmu apa gunakno. Dadi di grupak elit to niku golek dalan swarga ora kok dikon ngeteke lamaran tok. Nek lamaran niku gemerem lah kan bensine cak. Bensine sapa tuwa dhewe. Dadi niku niku sing gadah mobil monggo tindak utawa sepeda motor tindak pengajian tarjih cabang mungkin terus keliling sampai 19 ranting. Siap Pak? Ya ibu kalau percaya yakin masih dari kata bapak ya Mas Jani tindak ya Mas Jani kita ambil pasar bicara-bicara. Lalu ngaji pun, ini kan Muhammadiyah itu ada Majelis Kesehatan MKKM jenenge. Niku ngadai PKU. Niku jenenge PKU. Pak Joko, PKU ini jenenge apa? PKU sendiri kan toh. Sana PKU mandiri apa jenenge? PKU Muhammadiyah Juwidin. Nggo awake dhewe yen diparingi kesel utawa rada ra penak yen reksanti nang PKU. Insyaallah sambil ibadah. Niku. Dadi PKU Muhammadiyah duwe
Wah, wis ora iso mlaku ora iso. Wah, disediani jenenge layanan umat, jenenge apa? Ambulans. Ya ambulan. Mobil niku wonten sekawan. Dinggo ngangkat wong sing ora iso tangi, enek. Dinggo ngangkat sing wong linggih, enek. Dinggo ngangkat sing napa niku ngadeg ya enek. Dinggo ngangkat sing blas wis disiarke masjid, ngeten. Dadi komplit. Aja alasan aku ora debit ngomong. Ngomong karo Pak PCM, apa makane ngaji ra debit iki, Pak? Apa nyal rumah sakit ra debit? Mobilku gonen. Tak beke karo ambulans. Beke tenan. Dibeke teko mriki hubungan karo Mas Carik niku, Mas Joko Priati, dibeke. Mungkin kali saiki Trogorambu enten generasi muda, Mas Agung, Mas Anto, Mas Tarman, dan niku kabeh duwe nomere ber ambulans. Mboten sah. Oke, Bu. Bayar apa? Dan ini aku wani bisi gratis. Wani bisi salah aku tahu jaluknya ya gratis. Halo, mungkin monggo menawi jenengan itu dipari sakit utawi syukur boten. Sakit ora seneng karo omah HP iki tetep ora seneng. Sampe loro. Ora sakit ora enak. Ya niku. Lajengipun menika wonten sing jenenge ngumpulke sedekah utawa zakat panjenengan jenenge lazismu. Lazismu niku panjenengan yen pengen zakat, baik zakat panenan apa zakat datar benda niku lewat lazismu kewanipun Bapak Topik Triyanto wonten ing Gumantar. Alhamdulillah kalau beradu jos gandos. Zakat niku mesti nomor 1 terus. Ora hebat ora. Tapi niku kan program niku jan Jakarta lan disun niku super jos. Lajengipun niki menika ugi dipun wontenaken setiap 4 bulan sekali menika donor darah. Penyumbang darah menika wonten mapanipun ugi wonten PKU setiap 4 bulan sekali. Monggo sing awake kuat lemu nggih. Terus napa niku Ami kuat niku monggo panjenengan setiap 4 bulan sekali menika saged donor darah. Niku ya, Tias. Supados diresiki darah-darah sing nganu iku dilongi men ramake mumet yang sakurata kok mawon. Niku Bapak Ibu informasi ingkang saged kula aturaken ingkang salajengipun kula sekedhik kemawon menika ngaji. Siapa kedua Mbah Ketua? Kesel. Niki kula badhe nyampaikan inggih menika kula nonton TV niku ngendikane Bapak Bupati Morowali Sulawesi Tengah. Aduh menawa wong palaman pada wong turu wae. Niku dawuh karo setape karo perangkate. Sing kurang lebih wonten surat sing gampang banget enteng arang diwaca. Niku wonten surat Al-Quraish. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ya'budu rabb hadzal bait. Ingkang artosipun sembahlah aku di rumahku. Sembahlah aku di rumahku di Baitul